Saya ngawiat sarangan kalian Kang Sarno. Ugi Maira Sabrina. Ada Kang Saking 95 Audio Sound System. Magayudan kalian poro yoga mletri ngantuk. Mletri ngantuk. Sekarang iki wis seko mau mruput Mas. Jam 09 sudah standby di sini. Cih, nyenengke poro bobo dinas. Saiki gerek turah-turahan tenaga. Tapi kita tetap semangat. Tetap semangat. Tetap semangat dalam rangka peresmian teman-teman Pujangga Langen Seta tanggal 8 Januari 2022. Jeh, mboten kata lumpen. Matur suwun sangat kagem sedaya para sponsor ingkang mendukung atas terselenggaranya adicara wonten ing siang kala wau dumugi dalu niki. Matur sangat kagem para broiler family. Okah tenan iki. Broiler YHS, broiler 303, broiler racing Malwa Pati Farms, broiler doa ibu, hasil bumi Uki Palindra seluler. Kira-kira iki sindane oleh apa iki? Entuk iwak pitik. Ono broiler Ciro lu 46 karo ono konter siji nggone Mbak Jeki. Kira nakeh iki. Udune kowe. Udu, cece. Cece. Oh iya. Hah? Ojo, ojo cetake. Ora sida, ora sida. Pokoknya enggak, Pak. Kok bener ngono ya? Iki nakeh jelas-jelasan. Asik. Langsung ke olah. Mahawira Astagina.
sing kuat maning isone waran ulari ko is kepangetan kutu keladi ison ketika nakal kepaksa ison riko tinggal mulasun sing pisa suka cuma tengkan samyo dateng amri sami patah pulau cocama melewala ampun atau samyo cinklang pakai muta masa putri sepo kuto seto yo nyerawat dan lepas kaula nyuwun aku ke tangan sopo kula di sini
Satu
pemuda pemudi sing rupane ora Tuki priki sabab ditimbali kalian luar kopi perlu arah-arah kaki ini hiburan supaya netakak sarto pisaman ayo poro pocok podo suka suka upaya gembira kancane pamuda kados sampun cekap lelakon kaula menawi lepat nyuwun kuning pakasama kabeiki ora perlu diketuni janji ku biyen aku sagup ngenteni kabeiki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sagung ngenteni kowe lan aku uga dadi jodhone ra kena prawane tak enteni randane biyen mulos diramu wis tak aturi golek bojo sing tresno ana sejati aku rasani diramu dikawula ora ora urung saiki dadi rondo kabeh iki wis kepacu aku perapa kalati seko mula ketutu iki tanpa upama ngerti ngono lamaran kucing kanoko ora
piye kabeh iki wis gabado ibaratku perabakal tadi seko kula ketutu iki tanpa upama. Terima kasih.